Nuwun para miyarsa ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan saha kulawarga tansah winantu ing suka basuki. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan adol awak seratanipun Joko Sulaksana ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti Joko Ludang nomor 12 tanggal 9 Agustus 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Ratri meteng. Ngono kandhane Butejo marang tangga tanggane. Kabar kuwi saya suwe saya tekan ngendi-endi. Meh kabeh wong sak desa krungu kabar kaya ngono. Babagan ngrasani Butejo pancen kawentar paling manjila lan kuncara. Panjenengan kok mangertos menawi Ratri mbobot, Bu? Kamangka piyambake dereng emah-emah kandhane Bu Yuli. Ya ngerti wae. Didelok saka katuranggane wae wis ketok. Apa maneh saka mlakune cetha menawa Ratri lagi isi. Aku lho wis manak ping 4. Mula marang slagane wong bobot aku apal kecipal. Kabar mbobote Ratri kang durung omah-omah kuwi saya gawe geger warga desa Sukar Maju. Bebasan geni saiki lagi murup-murube. Kabeh padha ngrasani Ratri. Kuliah durung rampung kok bali wis isi. Kejaba kuwi penampilane Ratri pancen beda banget karo rikala mbiyen miwiti kuliah. Saiki rambute ribonding, raine glowing lan kulite kuning. Senajan kabar kuwi wis sumebar, nanging wong-wong akeh kang ora percaya. Amarga ngerti pambege Butejo apa dene Ratri. Butejo kuwi pancen biang gosip. Menawa ana kabar babagan panguripane wong liya, Butejo mesti nomor 1. Senajan wis bola-bali keweleh, amarga kang dikandhakake kuwi ora bener. Nanging pancen bener sesanti watuk ditambani mari menawa watak digawa tekan mati. Dadi senajan wis bola-bali keweleh, Butejo panggah ora gelem ngowahi pakulinane. Wondene Ratri, kabeh wong padha ngerti. Bocah kang temuwa uripe prasaja. Senajan wong tuane pas-pasan bisa kuliah amarga entuk beasiswa saka pamarentah, amarga saka prestasine. Krungu kabar Ratri mbobot ketambahan durung omah-omah, ibu-ibu padha nekani Butejo. Niate arep mesthekake apa bener kabar kuwi. Amarga
Menawa mung dasar kira-kirane Butejo ora 100% valid. Amarga diseser dening ibu-ibu, wusana Butejo arep nemoni Ratri lan nakoni kok dheweke meteng. Banjur bapak calon bayine sapa lan ana ngendi? Ratri, sakjane kowe kenang apa toh? Kok wetengmu kaya ngono? Mbok cerita karo aku. Kula mboten napa-napa kok, Bu. Wangsulane Ratri cekak. Tenan, kowe rapopo? Pitakone Butejo sajak ora percaya. Saiki penampilanmu kok beda toh? Saiki dadi ayu, sandanganmu yo apik. Sakjane kowe dibojo sapa to, Nduk? Pitakone Butejo sajak penasaran. Kula dereng gadah, Bu. Calon mawon dereng wonten. Wangsulane Ratri nyakenake. Menawa kowe durung duwe bojo, kok bisa saiki penampilanmu kaya ngono? Kerjamu apa? Kula adol awak, Bu. Wangsulane Ratri sajak nesu amarga didedes-dedes Butejo. Krungu wangsulane Ratri kang pungkasan, Butejo kalegan. Tegese saiki wis cetha menawa Ratri tumindake ora bener. Kuliah nyambi adol awak. Ngono panemune Butejo. Sabanjure kanthi ethok-ethok arep ana acara, Butejo lunga ninggalake Ratri. Weruh Butejo lunga, Ratri unjal ambegan. Dheweke jarak mangsuli kaya ngono supaya ora kedawa-dawa lan duwe ancas liya. Kabar menawa dheweke dikabarake mbobot uga sakjane wis ngerti. Ning Ratri trima meneng. Kabar Ratri mbobot uga dirungu dening Fajar, sawijining bocah lanang kang katresnane ditampik dening Ratri. Ana ing desane saben wong mesti ngerti Fajar. Bab iki amarga wong tuane Fajar wong kang sawahe amba lan sapine uga akeh. Pak, sinaosa Ratri mbobot, kula tasih tresna kaliyan Ratri, Pak. Menawi Ratri purun kaliyan kula sagah dados bapakipun lare ingkang dipun kandhut Ratri, Pak. Ngono kandhane Fajar marang bapake. Jar, apa ora ana wong wedok liya kejaba Ratri? Mbok goleka wong wedok liya sing jelas, kandhane bapake Fajar. Amarga wong tuane durung ngeparengake, kanthi sesideman Fajar nemoni Ratri. Minangka tandha menawa dheweke ora main-main, Fajar nekat menyang omahe Ratri. Sakwise bage binage, Fajar ngomong apa kang dadi sediyane. Ngene ya, Rat. Senajan tresnaku wis tau mbok tampik, nanging aku ora bakal leren njaluk ditimbangi katresnanku. Tresnaku karo kowe ora bakal leren. Aku krungu kaya ngapa saiki kabar lan kahananmu. Senajan kaya ngono, aku tetep gelem nampa kowe apa anane. Ngono kandhane Fajar. Mas Fajar, matur nuwun kawigatene marang aku yo. Aku ngregani lan ngajeni niat becikmu.
Nanging sing gedhe pangapurane yo Mas, kowe wis tak anggep kaya kakangku dhewe. Aku yakin isih ana bocah wadon kang luwih pantes kanggo panjenengan Mas. Babagan kahananku saiki, jenengan ora usah kuwatir Mas. Kabeh bakal tak adepi. Krungu kandhane Ratri kang katon tenang kuwi, Fajar mung mantuk-mantuk banjur pamit mulih. Kabar Ratri adol awak lan nampik tresnane Fajar ndadekake rerasan marang Ratri sangsaya gedhe. Bu Kadus lan Bu RT rumangsa ora jenak krungu kabar kang ora becik kang ana ing laladane. Sabanjure nemoni wong tuane Ratri lan matur supaya wong tuane menehi pitutur marang Ratri lan kon ngaku sapa wong lanang kang dadi bapake bayi kang lagi dikandhut. Ratri, kowe mbok jujur wae. Sapa bapake bayi kang mbok gimbol kuwi? Wong sak desa wis ngerti kabeh menawa kowe mbobot. Bapak ibu melu wirang. Kowe kuliah durung lulus, lah kok malah wis tumindak kaya ngono. Apa maneh sakwise kowe nampik Fajar? Saiki awake dhewe dadi rerasaning wong sedesa. Apa kowe ora melas karo wong tuamu, Nduk? Kandhane ibune Ratri. Krungu pangandikane ibune, Ratri unjal ambegan. Sawise nata ati lan lerem pikirane, banjur matur. Bapak, Ibu, panjenengan boten sah kuwatos. Kula tasih Ratri ingkang pambegipun kados rumiyin. Sinaosa sakmenika potongan utawi penampilan kula sampun beda, ananging kula boten nate nilar pakarti utama. Kula tansah eling piweling saking bapak lan ibu. Kula mangertos sakmenika kula saweg dados kembang lambe utawi kembang pocapan. Ing pundi-pundi kula dipun kabaraken bobot lan tiang-tiang sami penasaran sinten ingkang nglampahi menika kaliyan kula. Nanging kula namung mendel. Ibarat geni sakmenika saweg ageng-agengipun badhe tanpa guna menawi dipun sidhem. Kathah tiyang ingkang sami pitados bab menika tuladanipun nggih Mas Fajar menika. Lah, sejatine kowe bobot apa ora, Nduk? Kowe kok saiki yo ngurangi gorengan lan es? Pitakone ibune. Kula mboten badhe wangsulan, Bu. Ibu saged mirsani lan niteni kula pinten-pinten wulan mangajeng. Menawi kula babaran tegesipun kula mbobot. Nanging menawi mboten ateges menapa ingkang dipun kabaraken menika gunem tanpa guna, ujaring bakul sinambi wara. Sakmenika kula saweg dados lakon. Lakon menika adelipun inggih dipun lampahi. Kula saweg nenggu sinten ingkang damel kabar menika. Model penampilan kula ingkang salin slogo ugi dados rerasanan. Kabaripun kula adol awak. Panci wonten ingkang takon,
kula saged mekaten menapa pakaryan kula. Kula jarak, kula wangsuli menawi kula adol awak. Babagan atur kula bab kula adol awak, namung kula Butejo lan Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang pirsa. Sakmenika wonten kabar menawi kula adol awak. Tegesipun sampun cetha sinten ingkang sepisanan ndamel kabar menika. Ning kasunyatane kowe ora ngono to, Nduk. Kasunyatanipun kula panci mekaten, Bu. Kula adol awak, ananging adol awak tumrap kula sanes kados ingkang dipun penggalih dening tiyang kathah. Adol awak menika sami kalian mempromosikan kesagedan lan kaprigelan kula utawi personal branding. Alhamdulillah, sak sampunipun kula nderek seminar kewirausahaan, kula angsal kawruh. Salah satunggalipun inggih istilah adol awak menika kala wau. Sak menika kula nyambi dados konten kreator lan MC utawi Pranatacara Putri. Ibu lan bapak samangke kula caosi priksa video kula nalika dados Pranatacara. Kenging menapa kula ing griya mboten nedha gorengan kalian ngombe es? Mboten ateges kula nyidam amargi bobot. Ananging pamrihipun supados swanten kula saged cetha. Sakwise krungu katerangane Ratri, saiki wis cetha sapa kang gawe kabar kurang becik ngenani anake. Wong tuane Ratri bakal aweh katerangan kang sakbenere. Wong tuane Ratri sakloron rumangsa lega lan bombong amarga kabar kurang becik kang tumiba menyang anake mung gunem tanpa guna. Mekaten menggah pungkasan ning cariyos kanthi irah-irahan adol awak. Seratanipun Joko Sulaksana ingkang kapacak wonten ing cerita cekak. Kalawarti Joko Ludang nomer 12 tanggal 9 Agustus 2020. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, matur nuwun.